Turi puteng ditandur Kembang apa yu? Kembang mati. Aku seneng bintang kang suci sungkem rek ibu Paratiwi. Dua kali Umi berdiri dong yo Bang. Sugeng dalu Mbak Umi Hafifah. Sugeng dalu Pak. Nggih ya, jan nyenengke. Iya. Dalemu ngendi, Nduk? Kula Pulung Ponorogo, Pak. Desane ngendi? Desa Gambiran. Dukuhe ngendi dusune? Dukuh Krajan. Krajan Gambiran Pulung Ponorogo. Nggih. Wis kondang sing jenenge Pulung kuwi nggone seniman-seniman hebat. Yen Waranggono ya Waranggono Jos. Wiwit saka Bu Sriatin ya. Nggih Bu Kesi nggih. Swargi Bu Sriatin terus Mbak Fahmi kae saiki muncul lagi sampean. Nggih, Pak. Nggih, luar biasa. Wis lulus SMP? Sampun, Pak. Saiki daftar nang endi? Teng SMKN 8 Surakarta, Pak. Oh iya wis madhep mantep tenan. Adoh ka wong tuwa. Nggih, Pak. Siap? Siap, Pak. Insyaallah. Sing ati-ati ya, Nduk. Nggih, Le sinau sing tenanan. Nggih. Iya, elok tenan. Pake seniman. Sanes, Pak. Lho, Pak asmamu sapa to? Asmane Pakmu? Pak Wiji, Pak. Pak Wiji. Nggih. Komplite sapa? Wijiono, Pak. Wijiono. Dalang to? Sanes, Pak. Pengrawit. Sanes. Lah apa? Tukang cat. Tukang cat. Lek bapake ora seniman, ibuke mesti sinden. Sanes, Pak. Lho, seniwati. Sanes. Budayawati. Sanes, Pak. Lah apa? Bakul kerupuk. Lah cat karo kerupuk mak bedunduk metu sinden. Ah iya to. Mula suarane renyah. Ah iya, mergo kerupuk kuwi. Ah iya. Luar biasa Umi Hafifah. Nggih, luar biasa. Iki ana pamundhut, Nduk. Ayo saiki iso matur ora? Matur nuwun karo Pak Lurah. Nggih, Pak. Ya salam hormat kagem Pak Lurah. Nggih. Pripun, Pak? Geng kok pripun kuwi lho. Sampeyan wingi lek wis ujian to? Ana ujian wawancara to? Mboten. Dialog ngono? Mboten. Ora ana to. Oh iya lek SMKI rung ana. Soale sampean munggah ning isi mlebu ning isi Surakarta ada tes wawancara. Nggih, Pak. Dadi senenge seniman kuwi ora mung pinter nembang, pinter joget ora, ning bisa berwawasan yang luas, bisa diungkapkan dengan kata-katamu. Nggih, Pak. Ah iya ngono. Mbok kawruhmu dhuwur lek ora iso omong, wae maneman, Nduk. Nggih, Pak. Ah ngono. Ya dah matur belajar karo Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Nun sewu Pak Lurah. Nggih, kula nderek matur. Kula nderek matur. Ngaturaken bekti
ngaturaken bekti dumateng Pak Lurah dumateng Pak Lurah lan sedaya para pinisepuh ing Nangkadana. ing Nangkadana. Kula nyuwun pangestu mugi-mugi dados waranggana ingkang handal profesional sukses ing sepanjang zaman pinaringan sehat walafiat awit saking pangestu panjenengan. Yo. Amin. Lho, iso amin iki piye to? Terokno iki lho. Sing tak omongke lho terokno. Ngopo kedawan to, Nduk? Nggih, Pak. Iya, kedawan. Nyuwun pangestu. Yen pangestu. Mugi-mugi Mugi-mugi kula saged dados waranggana ingkang sae. dados waranggana ingkang sae. Saged ngangkat harkat martabat Ponorogo. Saged ngangkat harkat martabat Ponorogo. Kejawi saking menika, Kejawi saking menika Pak Lurah. Pak Lurah. Kula nyuwun. Kula nyuwun. Kowe tak kebruk tenan terokno kok malah lho. Iya. Bocah iki sluman-slumun slamet tenan kok ae. Iso kon nerokne ora luar biasa. Nah iya. Lah Ponorogo. Wis saiki wis katelah wis kondang nang ndi-ndi lek dadi anake Pak Cahyo Kuntadi, dadi anake Bu Kesi, anak angkat. Nggih, Yo, Pak. ngangkati gamelan ya. Nggih. Nah ya mula ku ya kudu melu ngreksa jenenge Bu Kesi Pak Yoyo. Nggih, Pak. Dadi waranggana ki ora mung pinter joget, ora mung pinter dandan ning kawruhe bab sindenan dicekel tenan. Nggih, Pak. Aja nganti nampik karo gending apa wae. Nggih, Pak. Dikuasai gending kabeh. Nggih. Iya. Nah, iki Slendro Songo ki, Nduk. Nah, iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, njajal wacanen. Ya. Bisa maca apa ora? Nah. Iki ora diajari ning panggung ngono ora anu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam kagem Pak Dalang Wilujeng Dalu. Nggih. Kula nyuwun gending setunggal kapelut kalih podang kuning. Nggih. Gending menika katur kagem Bapak Kepala Desa Nangkadana, perangkat Desa Nangkadana lan kagem ibu-ibu kader Desa Nangkadana. Uwi dikenyoh-kenyoh Kesi saking kula Pak Ismun Joko Waluyo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to pariyane ora gathuk iki piye to ki mau? Duka niki, Pak. Biasane lek umi ngaten. Uwi dikenyah-kenyah lek ra kuwi aku mau lak ngono. Nggih. Ah, saka sapa kuwi? Saking duka, Pak. Kuwi saka dealer mobil. Oh, nggih, Pak. Buktine lek ning layang iki enek gambare mobil to kuwi. Ngono. Ning surate iki lho. Heeh, enek ora? Jujur enek apa ora? Mboten wonten, Pak. Renek. Yakin renek? Mboten wonten. Oh, berarti wis menggok mobile ora. Bocah diapusi penak. Ayo tenan. Nggih, Umi. Ya, nggih. Ugi menika kepada yang terhormat Bu Kesi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta lagu Jula Juli Kembang Kencur Kembang Kopi saking sapa iki? Mbah Klampok. Nggih, Mbah Klampok. Wah iya, matur nuwun nggih, sembah nuwun. Ugi saking dulur kula Mas utawa Kang Surata menika saking Sate Ayam Ponorogo, Haji Tukri Sobikun Jalan Lawu, Gang Sate Ponorogo. Iya, maringi sate. Ah iya, tenan iki sinden-sinden ngene neh iki. Ayo. Iya. Ya, Mbak Umi dibawani nggih. Sampean pethuk pisanan karo aku tahun pira kene Winong Detis ya? Tahun 2017, Pak. Oh, sik eling ya sampean. Nggih. Sampean karo Pake mbiyen terus enek wong paring layang bilenten badhe lari nyumbang naminipun Umi Hafifah. Nggih, Jebule Pak. sampean nembang podang kuning. Nggih, Pak. Nganti gandrung karo suaramu akhire dhuwit ning dompetku tak kekne kowe kabeh mbiyen. Nggih, Pak. Ayo, iki sing jenenge dalang sida ludes ya kuwi. Ayo. Pancen sinden iki ngentekke dhuwit. Mari ngintirke apa-apa. Lho, ceritane jaman biyen Nduk Umi kehebatane waranggana sing kudu kok gegem tenan ya. Nggih. Sinden jaman biyen jaman Demak Bintoro ki arep mbangun masjid Demak ki lak perlu kayu jati. Nggih, Pak. Mongko kuwi mapane ana randu blatung ana ing Bluro. Nggih. Nah, adate yen kayu kuwi terus dicemplung ning nggon
kali utawa Bengawan dikentirake nganti tekan Demak. Lah kuwi enek keunikan. Kuwi sing jenenge kayu jati kuwi ora gelem kentir, ora gelem mlaku. Nggih. Bingung kabeh yen apa ora gelem mlaku. Akhire enek sing duwe ide njajal dicelukke sinden. Bareng sindene gelem nembang, "Ya Mas, ya Mas. Kuwi sithik mboko sithik kayu kuwi mlaku." Nggih. Mergo dayane suarane sinden, kayu iso kentir. Nggih, Pak. Kayu jati iso kentir, apa neh lurah, bengkok iso kentir lek musuh sinden. Ayo. Ayo to, mulo ati-ati. Ayo nggih. Yo. Yo. Asmarandana, podang kuning. Nanu. Nadyan wujud temong paksi apa manuk Pak. Ya pinter, paksi manuk sing panganane kroto. Ya pinter men. Ayo Nunu. Ya rada wirawiri lho aja mbegege kaya patung ngono. Ndak kaya denden sawah ngono. Ya rada ngulan, dingulanke. Nah, ngono. Wis aja bablas rono teko pawon barang kuwi kok. Yo. Alus manis tur suaramu wis apik, lemu dandan gandare ngen iki lho. Iki wis pas. Tegese sampean buburan terus ngangge wedakmu apa to kuwi? Ines, Pak. Ines. Ines. Walah, mbok kaya Bukesi lho, wedake kliwon ngono. Pon kliwon ora. Saka semangate. Ayo. Ayo. Ayo ekspresine, Nduk. Ayo, tangan kiri piye no? Dia ngono. Nah, apik. Yo. Neng ya diobahne aja dinggeng kaya wong donga ngono to, Nduk. Diobahke kaya mbak-mbak mau lho. Ngono ditarik medun, ngono kuwi. Genti sing tengen, ngono kuwi. Nggih, Pak. Ngono sing luwes sing kewes ngono. Kuwi mau wis kuwi, genti liyane. Mangga ngene ae ora. Male robana atina fidunya kasana iku. Amin. Wah, amin kok keprok. Iki susu nganyelne bocah iki. Ayo. So amin. Ayo. Nanu. Yo. Golek isi podang kuning nah mlaku ngetan yo ngetan nah ngono nggih Pak ngetan yo dingetanke ayo nah kalah nek kaya wong sunat nek mlaku malan ora wis sak karepmu ngono wis penting suarane apik ayo yo ibu bunga nyanding bisa dadi
Nyuwun tepuk tangan untuk putra daerah Ponorogo Umi Hafifah para pamriksa. Jan, elok lagi lulus SMP sak manten. Nah iya to. Iya Jan, kowe ngguyu ajane wis ngerti wong lanang ganteng kok. Mboten, Pak. Aja ya, aja. Pokoke ngerti wong lanang kelingan aku kuduan ya. Ndak engko diseneni bapak. Nah ya. Bapak ya ya. Ha ya kuwi ngono. Wis kerep nyindeni para dalang-dalang ning Ponorogo ya, Nduk? Nggih, mboten tek, Pak. Mboten tek. Nggih. Lah kerep nyindeni apa? Klenengan. Nggih, Pak. Mboten tek ya, An? Nggih, mboten tek. Oh iya. Lah kuwi sinden obong boto aja-aja. Wayang ora, karawitan ora. Nggih, Pak. Terus asilmu nyinden ngene kok nggih apa? Nggih, kula lumpukne, Pak. Tapi sakniki sampun kula tumbasne ingkang rodone sekawan setire bunder. Alhamdulillah. Syukur ta, Bu, iso tuku mobil. Avanza mesti. Sanes, Pak. Avanza udu? Sanes. Xenia. Sanes, Pak. Panther. Sanes. Innova. Sanes. Lah apa? Selepan. Kowe engko suwi-suwi tak balekne wong tuamu lho, omong telebang-telebung. Lah kuwi saka maremku ki, ya Allah, Umi nglumpukke dhuwit kena tuku mobil. Lah kok bae dapure selepan ora. Lah war nyinden numpak selepan kowe ora. Ha iya, sing nyupiri bapake ibuke ning mburi nggo gendera. Ayo tulisane Umi. Ha iya. Ha iya to. Yo, Nduk Umi Hafifah. Dilumpukne ditabung. Nggih, Pak. Aja mung jagakne peparinge wong tuwa. Pakmu ya rekoso, Nggih, tukang Pak. cet to. Nggih, Pak. Ya lek nek wong ngecet nang mobil lek ora. Nggih, Pak. Ya to, ibumu kerupuk ya lek laris lek ora. Nggih, Pak. Dilumpukke dhewe. Nggih, Ya to, Pak. ditabung, SPP mbayar dhewe, kos mbayar dhewe, jajan dhewe. Nggih, Pak. Kaya Bukesi iki mbiyen ya ngono. Nggih, Pak. Wis mandiri pribadi, malah wiwit SMKI SMA Nggih, Pak. kuwi wis nyindeni Mbah Yatno kene iki. Nggih, Pak. Marata kuwi lho. Nggih, Pak. Heeh, dilumpukke duwite bar gara-gara Pak Pedah Sogun sepeda motor weng ning Solo. Nggih, Pak. Kuliah nganti jam 3 mangkat neh ning Ponorogo nyinden neh. Nggih, Pak. Ngono ya. Nggih, Pak. Sing perkasa, sing kuat. Nggih, Pak. Kowe aja nggih tok to kuwi. Kowe ngerti tenan apa ora? Nggih, Pak, nggih, Pak. Dapure selepan dipamerne. Asem ya aku mak teratap selepan. Ayo, yo nembang. Esok awan ning omah esok
makasih. Iki mau layang sing kok waca kuwi nduk kuwi ana duwite. 100.000. Nggih. Ning gandeng sampean rene lak karo Kang Masmu tak dum 50-50 ya. Nggih, Pak. Sing 50 sampean, sing 50 iki, ya ta? Nah, pas ta? No, neh tak tambahi mau 100 to tambahi nyo iki. Raja Mala. Ngene. Ayo kene. Sore mau mijeti aku rada maju to, aku daleng kok nyedak. Iya, nggih. Matur piye? Matur suwun. Ya rambutmu mbok dicukur ora. Iso nyenil ning